Sekelimah tembung ning angel ing lakoni niku mung tembung sabar kalih ikhlas. Niku ora sadengah wong iso nglakoni. Ketoke mung gampang diucapake, sabar. Ketoke mung gampang enteng diucapake, ikhlas ning ora saben wong iso nglakoni. Pilih jalma sing iso nglakoni kaya ngoten. Ewadene nek sampeyan iso nglakoni, pun to pitados kalih kula. Sing jeneng sabar karo ikhlas niku ngalahke napa-napa. Yayi kadangipun Kakang Yayi Naga Bagindo, apa to sababe dinipun Kakang dina samengko miji marang pisuwaning Siadi supaya sowan para Goreng Traju Trisna ana bab ing wigati bakal ndak aturake marang sira Yayi. Tanon le kejaba mung saka pangeraning Setija Bama Narakasura piranganing putra Pandhawa kuwi ingkang tak anggep lelakone ngurip padha kelawan ingkang ndak rasakake lan ndak lakoni ora ana kejaba mung sira Yayi Antarja. Liripun kados pundi dene paduka Kakang Mas paring dawuh ing mekaten. Yayi, kabeh jagat iki padha ngerteni yen Setija kuwi putra ing Dwarawati. Setija kuwi atmajaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ya Kanjeng Rama ing Dwaraka. Nanging saka pangrasaku aku kuwi putra ing Dwarawati, nanging saka rasaku aku ora nate dianggep anak dening Sinuwun Prabu Dwarawati. Aku ora nate dianggep putra, malah saka pangrasaning Setija. Nadyan aku kuwi putra nanging rumangsaku kaya dikuwalonake dening Kanjeng Rama Prabu ing Dwaraka. Kabeh lupiya ingkang wis kelakon dadi kaca benggala tumraping Setija. Marambah makaping-kaping pendak-pendak kadangmu tuwa ing Traju Trisna kuwi duwe gegayuhan mesti ora nate didombani dening wong tuaku. Aku ora nate dibombong dening wong tuaku lan aku ora nate disengkuyung dening wong tuaku. Malah sajae wong tuaku kerem kelawan kewajibane nggone minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Siadi wis prisa dhewe nalika ana lakon rebutan tupeng waja Wahyu Senopati lan sak piturute. Kepi-kepi kumacelupun Kakang nggone kepengin gayuh Wahyu tupeng wajaba dene Wahyu Senopati. Ewadene nadyan wis ngrerepa ngenipun Kakang munjuk atur ngersane Kanjeng Rama ing Dwarawati. Ingkang sekawit Kanjeng Rama paring pangandikan saguh ndombani kelawan putrane. Nanging bareng tempuking padha pun Kakang dikalahake kelawan si Gatotkaca. Mongko nyatane Gatotkaca kuwi mung keponakane wong tuaku lan kuwi putrane wong tuamu kadangmu dhewe. Ya kuwi Kanjeng Pamaning Jodipati. Yayi Antarja, lelakon ingkang dak sandhang iki tinemune ora beda kelawan lelakon ingkang mbok lakoni. Ya mung tinemune. Sarta bedane yen to aku kabeh lelakon ingkang tak lakoni mau tak petung, tak gelar lan tak gulung yen Siadi anane mung sarwa nrima lan sarwa mupus kelawan lelakon ingkang wis kelakon. Mula kang sangka kuwi dina samengko Siadi ndak aturi rawuh ning Praja Traju Trisna dina samengko iki ingkang wigati mung tak kanthi supaya ayo saiki aja mung dadi wong nrima, aja mung dadi wong nampa apa anane, ning kudu gumregah atine, ngudi lawan keadilan, ngudi lawan bebener, sarana awake dhewe yen perlu ngelingake kelawan wong tuwa ingkang pancen kliru patrape, kliru tandang gawene. Siadi aja tak suwun aja mung kendel wae. Nanging yen perlu bebarengan kelawan pun Kakang. Yen pun Kakang nak ngelingake kelawan wong tuaku Ratu ing Dwarawati. Yen Siadi ndak jaluk supaya duwe rasa jroning penggaling Yayi Antarja ora trima babagan nggone para Pandhawa banci ndemban siladan kelawan atmajane. Nuwun sewu Kamas. Saking pangraosipun ingkang rayipun Antarja, kula sampun pinaringan sarta dipun anggep putra dening Kanjeng Rama ing Jodipati menika satunggiling kanugrahan ingkang tumpuk matumpa-tumpa tuwin kanugrahan ageng ing kula tampi. Lajeng kula kedah boten trima ing babagan menapa. Wong nyatanipun kula ugi tinresnanan dening Kanjeng Pak Rama ing Jodipati.
Kula ugi rinangkul dening Kanjeng Rama ing Jodipati. Kula ugi pinaringan sih tresna dening Kanjeng Rama ing Jodipati. Antarja wonten timbalan. Yen Siadi duwe panyokra bawa ingkang kaya mengkono mau, satemene kabeh kliru. Klintunipun kados pundi? Lho, yen Siadi gelem menggalih babakan nggone wong tuamu ora sarta ora adil tumraping putra-putrane, mestine wis ana kaca benggala lan ana conto-conto ingkang wajib dadi pamitung ing Siadi. Kaca benggala menapa? Antarja wonten timbalan. Siadi kuwi tinemu putra Pambayun. Siadi iki tinemu putra Pambayun saka Paman Jodipati. Mestine putra Pambayun ki apa-apa didhisikake. Lan anak sing nomor 2 apa dinamak sing nomor 3 mau kudu mung ngenteni yen to sing Pambayun wis kecukupan. Banjur sing nomor 2 lan nomor 3 lagi dipikirake. Nanging mara petungen. Marambah makaping-kaping apa wae sing dirembuk, apa wae sing bakal diparingake, sing dituju dudu kok anak sing barep nanging anak sing nomor 2. Tegese Paman Jodipati kuwi pancen sawijining wong tuwa ingkang ora adil. Padha karo wong tuaku ya kuwi Sinuwun Prabu Indrawati. Mara petungen. Wis ping pira Gatotkaca kuwi entuk kanugrahan saka para Pandhawa. Wis ping pira Gatotkaca kuwi tansah ditengenake dening para Pandhawa pendak-pendak ana apa-apa wae sing digul-gulke Gatotkaca, sing dideng-deng kaya kendhang ya mung Gatotkaca. Ora nate Pandhawa mikir Antarja, ora nate Pandhawa kuwi mikir kelawan adimu sing ragil ya kuwi Si Antasena. Apa kaya ngono kuwi wong tuwa sing pener, apa kaya ngono kuwi wong tuwa sing adil. Yen tumrapun Kakang, jejering wong tuwa kudu adil kelawan anak-anake. Yen pancen ora iso adil, ya anak wajib ngelingake karo wong tuwa. Yen dinengke wae suwening suwe Yayi Antarja ora bakal kebagian apa-apa. Yayi Antarja ora bakal entuk apa-apa. Yayi Antarja ora bakal ngukup apa-apa. Ming dikukup adimu lanang Pringgondani si Gatotkaca ingkang pranyata wong serakah, wong sing wani dakah-dakah nglangkai kelawan kadange tuwa. Tumrap aku bab kaya ngono kuwi ora bener Antarja. Kakang Mas Prabu. Nyatanipun menapa sampun dawuh dados dawuh paduka Kaka Prabu Stija Bumana Rakasura menika kawasa narbuka dhateng manah kula. Jebul pinanggihipun menapa ing sampun paduka dawuhaken menika nyata apan kepara saestu lan leres. Kula menika namung dipun rengkuh dados putranipun Kanjeng Rama Jodipati. Nanging babar pisan kula menika mboten nate dipun paringi menapa-menapa lan kula menika mboten nate dipun rangkul, kula menika mboten nate dipun gendhog kados dene adi kula pun Gatotkaca. Menawi kula namung kendel kemawon tan wande sak mangke kula mboten badhe pikantuk napa-napa. Kula mboten badhe pikantuk siing tresna saking tiyang sepuh lan kula mboten badhe pikantuk kamukten saking tiyang sepuh kula. Inggih menika Kanjeng Rama Jodipati. Lah bener kaya mengkono kuwi Yayi Antarja. Dereng ngantos paripasami Balwacana. Ingkang minggah madaning Datulaya negaring Trajutrisna nenggih pandhita ing Sukalima Swawana Patih Harya Sengkun ingkang dumrajak tanpa harapan karya kagiat kang samya mulat.
dewaning sun ing ngaturaken sembah sumenging pabekti kula kunjuk Eyang Premban. Putuku ngger Stija. Bangana Rakasura wis tak tampa ralat pangestune mbahmu saka Lima Tampanana ya kulup. Stija. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang. Antarja syukur-syukur kowe iso tekan kene Antarja. Ya putuku cah bagus loro-lorone. Ora kan nyono-nyono bareng jejer. Kaya wong kembar gitu Pati nggih. Nggih. Kaya angling Darma kali Bathik Madrim. Nggih. Sampeyan kok ngerti. Lah kula sok ndelok ketoprak. Nggih. Jan jebles. Nggih. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Eyang Premban dinijeng andika pareng rawuh wonten negaring Traju Trisna jumbuh kaliyan awala ingkang sampun kula aturaken. Wonten ing madyaning awala mbok menawi kula sampun anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Dumateng tiyang sepuh kula inggih menika pun Kanjeng Rama ing Ndorowati. Menggah pemanggipun Eyang Premban kados pundi? Lole kenthos walu gembol monyor-monyor. Duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Setija ngene ya, Nger. Sejatine menyangan di papan wae lan pituturing wong tuwa kuwi kabeh padha ngerti sing jeneng anak ing bakal mani karo wong tuwa kuwi pancen dosa. Lan kuwi ora dikeparengake dening panguwasaning Gusti. Nanging kabeh mau ya mung dijumbuhake kelawan kahanan. Tegese dijumbuhake kelawan kahanan mau mung gumantung karo wong tuwane. Yen pancen wong tuwane kuwi ora iso tumindak adil kelawan putrane, monggo kagungan putra pirang-pirang. Tumuli wong tuwane kuwi ora iso tumindak adil kelawan putra-putrane kabeh. Ya wong tuwa ku mau wajib dielingake, wajib dielingake. Merga yang nganti ora dielingake saya ndadra pangartine wong tuwa mau wekasan gawe kapitunaning si anak. Kaya dene ingkang mbok lakoni mau. Ya kuwi Stija ingkang rumangsa kuwalonake dening wong tuamu inggih ya kuwi Sinuwun Prabu Ndorowati rumangsa dikiwakake dening anak Prabu Ndorowati. Kuwi kowe wajib ngelingake kelawan anak Prabu Ndorowati aja nganti dlarung-dlarung pakartine. Mengko mundhak ora prayoga kejaba gawe kapitunanmu uga bakal dirasani dening wong sak jagat, bakal dikandha dening wong sak donya. Lah kaya anak Prabu Ndorowati ora iso adil karo putra-putrane kabeh. Kuwi mengko ndak ora prayoga. Dadi niatmu iki mau sing pigati lambarana nganggo niat ingkang becik. Tegesipun kados pundi? Tegese ya mung kudu ngelingake kelawan wong tuwa, ngelingake kelawan wong tuwa. Lajeng kula badhe nyuwun priksa. Yen pancen wong tuwa kula wis ora iso didandani lan ora iso dikandhani, gedhene mboten saged dipun elingake. Nah, yen pancen ora iso dielingake ya nganggo cara liya, Kedah kados pundi caranipun? Yen perkara kuwi aku ora wani matur, Ger. Eyang ora wani matur nang sing luwih wigati kabeh mau nganggo cara-cara kasatriyan. Tegese gandeng sira kuwi nalindra nanging jiwane jiwa kasatriyan, ya nggunakake cara kasatriyan. Piye carane? Nggonmu ngulir budi ngasa kadewasan supaya wong tuamu kuwi eling Purwadasena lan iso adil tumrap putra-putrane. Nuwun sewu nggih, Ger. Mboten nama kula menika badhe aja-aja mboten. Ning nek cara kula, nek pancen wong niku wis ora iso didandani, wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Lah gunane apa wong menika gesang wonten ing Madyapada? Wong sing wis ora iso didandani, wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik niku sak mangke namung badhe ngobar jagat saisinipun. Upamiya tiyang menika kala wau lepat tumraping kulawarga, nek wong niku ora disingkirke, kulawargane bakal rusak. Kulawargane bakal bubrah. Lah nek cara kula nuwun pangapunten. Wis ora ana rasa tresna marang anake, nek anake tumuli gugat kelawan wong tuane, nek cara kula ya wis, nek pancen kena didandani lan saged tumindak adil, ya syukur. Ning nek ora, lah nek cara kula wis ora rasa nganggo petung-petung sing werna-werna. Wong tuwa kaya ngono kuwi wajib disirnakake, wajib disingkirake. Menika cara kula. Mekaten Yang Pati. Inggih. Menawi cara kula ngaten. Menawi panjenengan tasih gadah raos welas asih, wong sing jeneng kaya ngono kuwi kuwi watak. Lho, watak piye, Dik Pati? Ya watak. Nuwun sewu lho. Watake Nata Ndorowati niku pancen kaya ngoten.
Ngoten. Ngiwakake kulawargane sing ditengenke karo Pandhawa. Mongko karo Pandhawa saking tresnane Sinuwun Prabu Ndarawati niku nek karo Pandhawa aja kok bondo donya. Lah mbok sugenge nata Ndarawati iki disuwun dening para Pandhawa tertentu diparingake. Ning nek karo anake dhewe malah ora tekan semono. Lah nek cara aku rak kaya ngono kuwi pakarti sing ora pas to Kakang Duna. Kuwi pakarti sing ora apik, kuwi pakarti sing ora becik karo kulawarga. Awal nek karo wong liya malah diwenehake menika nek tumrap kula ora pas. Lah nek pangartine kaya ngoten niku teng pundi melih parane kejaba mung kudu disingkirake, disirnakake. Mekaten Paman. Inggih. Sampun ngantos nggadahi raos tida-tida. Kula nyuwun pangapunten lho nggih. Tiyang menika menawi tumindak, menika menawi namung setengah-setengah, menika mangke mboten badhe saged kasembatan. Ana tetembungan nek wani ya wani, nek ora wani ya aja wani-wani. Menika tumrap kula langkung prayogi. Nek pancen sampeyan badhe wantun kaliyan tiyang sepuh ya ditekati sisan. Nek perlu ampyak awur-awur. Nek cara kula ngoten, nek pancen ora iso dielekake ya wis piye carane. Nganggo srana peperangan ya dilakoni. Wong nyatane panjenengan menika ya Nalindra. Ya kagungan wadyabala akeh, kagungan bala pirang-pirang, ratu suruhan pirang-pirang. Kekuataning Trajutrisna menika mboten kalah kali Ndarawati. Upama ta dadi peperangan nek kaya kula ya dilakoni sisan. Gunane apa ora dilakoni? Men kabeh padha priksa. Lho, kae lho, wong tuwa sing ora adil iki pancen kudune ya dingonokke kae. Diwaneni karo anak, malah dadi perang. Panjenengan badhe pikantuk nami ingkang kuncara, ingkang rama badhe pikantuk nami ingkang asor menika tumrap kula ngaten nggih. Jaja muntap lir kinatap duka yayasinepe. Netra kocak ngondarandir hidup nyomangolon caka wadananira mbranang ing Yayi Naga Bagindo wonten dawuh Kakang Mas apa ingkang dadi dawuhing Kanjeng Hyang kekalih ingkang rawuh ana ing Trajutrisna sayekti dadi pancatan nggone siadilan pun Kakang bakal kudu ngelingake lawan klintuning patrap wong tuwa. Ing wusana tresna karo anake lan ora adil tumrap anak-anake. Ora usah dadak tida-tida lan duwe rasa sangga runggi walang ati jroning penggaling Yayi Naga Bagindo. Dina samoyan pancen wong tuane awake dhewe ora iso didandani kanthi apik-apik. Gunane apa duwe wong tuwa kaya ngono? Duwe becik ora duwe wong tuwa. Ning sing wigati iso urip tentrem ning alam padhang. Menawi telu mekaten ingkang rayipun Antarja namung kantun nderek dhateng kersanipun Paduka Kakang Mas Tijo Bumanara Kasura. Kanjeng Hyang kula suwun kanthi sanget mboten perkawis kula menika jirih kaliyan tiyang sepuh kula. Mboten perkawis kula menika ajrih kaliyan Wadyabala Ndarawati. Nanging kula suwun sampun ngantos sak mangke mindha damel kula suwun sangganing para pundhen kula Sata Kurawa supados angrencangi jemangkaipun ingkang putra pun Stijo dhateng negari Ndarawati. Ingkang wigatos namung ngemutaken dhateng klintuning patrap Kanjeng Rama Prabing Dwaraka. Oh, nek pancen kaya mengkono, para Kurawa samapta ing gati sumadya. Tata-tata bakal bantu lawan sira Putu Prabu Stijo Bumanara Kasura. Inggih, nggih. Ingkang Hyang ing Plasa Jenar sampun ngetapaken para wadyabala dinten sak mangke supados ambantu dhateng Jengandika. Anak Prabu Stijo Bumanara Kasura, waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke kula nderek dhateng kersa Paduka Kanjeng Hyang Plasa Jenar. Lilanana ingkang bapa medal Jawi ngetapaken sanggaring para Sata Kurawa sareng lampahipun kaliyan wadyabala Trajutrisna. Namung Jengandika anak Prabu ingkang kedah minangka dados cucuk ing ajurit supados cetha lampahing wadyabala nuntun ngestakaken dawuh kula nyuwun pamit nggih. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Kanjeng Hyang Plasa Jenar. Aku njaluk pamit ya Putu Prabu Stijo Bumanara Kasura. Hyang Sukalima sembah kula ingkang ngendharaken Jengkar Paduka Kanjeng Hyang Sukalima.
Yayi Antarja wonten dawuh Kakang Mas. Ora usah dadak wedi kangelan. Dina samengko bareng siadilanipun Kakang lumarap mono negering Ndorowati. Yen to pancen Rama Prabu ora kepareng lenggah ning Projing Ndorowati. Tumuju marang negara Ngamarta. Ora usah dadak siadi tida-tida pun Kakang bakal sak biyantu kelawan lekasing Yayi Antarja. Ih, nek kula mekaten namung ngestakaken dawuh. Swawi Koko Prabu kula dherekaken Paman Pancanyana wonten timbalan budhana para wadya prajurit. Aja nganti ingkang jijir kabeh dibudhalake nderek kelawan tindak ingsun. Oh inggih ngestakaken dawuh nggih para madal paselan. Tumingal Prang Campa Prang Campa samya medali lir dadit wileting kata Danyanggung mangunjang nitimbenjang sangaji mijil Nyuwun pangapunten Gusti Patih ingkang abdipun Yayah Griwa Cemadung dawuh. Kula ing abdipun Hami Sunda Cemadung dawuh. Kula abdipun Maudara Cemadung dawuh. Kula ing abdipun Ancak Ugra Cemadung dawuh. Kabeh para wadya bala Traju Trisna rata wiji mbaka siji. Dina samengko aja mbok kendha ninggon mudandan nanging malah kepara kenceng ana. Merga bakal ana laku ingkang gedhe nderekake Gustimu anak Prabu Stija Buma Narakasura lumarap marang Projing Ndorowati. Lho. Menapa badhe sungkem dhateng tiyang sepuhipun dudu perkara kene bakal sungkem.
nanging muganing anak Prabu Stijo Bama Narakasura kelawan wong tuwane ingkang dianggep ora adil dina samengko bakal ana niat nggone ngelingake kelawan wong tuwane ingkang dikelenggan samengko ora nate tresna kelawan Prabu Stijo, ora nate ngrangkul marang Prabu Stijo. Mula tumuli ana muga jroning penggalih anak Prabu Narakasura nggone bakal ngelingake kelawan wong tuwane ya kuwi Sinuwun Prabu Ndarawati. Kowe kabeh kinen tata samapta ing gati sawiga ing diri. Pacak baris lumarap marang Projeng Ndarawati nderekake Gustimu Prabu Stijo Bama Narakasura. Oh, latara. Lajeng bidalipun ingkang abdi benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkata dina iki. Bocah tumenggungan kula nuwun wonten tibrani ngadhawuh. Budhalo nembang otong ora budhaling wadya budhal dina iki niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Mundur Sang Rekyana Patih. Undanging para wadya bala saweka umyong bendhe beri kobar kurnangku lawan Pak Sur tambur myang suling pepandhan daludak miwa bandera kakandha mawarna pindha calatian Om Asri kawuryan gerak-gerak handeman ingkang jaran ngrek makala genti manite pamekaira risang Om Sudarsana kendali nyorang mancing lak-lakaning kutha ngrek mejera katituk sumaramba
lakon penjangkane nggone dadi sarana ngaja-aja iki lawan wayah Prabu Trajutrisna Kakang Premban. Lho, nggih nggih. Nek mboten ngoten ndak ora ana cara nggo sasik karo para Pandhawa. Mergo anak Prabu Duryudana niku nek weruh Pandhawa tentrem niku panjenengan menika mboten lila. Panjenengane mboten jenjem penggalih. Nek weruh Pandhawa niku tula-tula Pandhawa niku kebak masalah Pandhawa niku mumet. Niku anak Prabu Duryudana menika wah gumbira penggalih prol. Brana picis Prabaya gandran werna-werna diparingake. Nggih. Panjenengan prisa piyambak to anak Prabu Duryudana niku nek lega penggalihe oh aja kok labuh negara. Ngruruhi mawon 10.000. Wah. Nggih. Saking lomane. Nggih. Mula kula panjenengan kudu iso gawe mulyane utawa tentreming penggalihan anak Prabu Duryudana. Nggih. Kula pun nonton wis weruh budalane Wadya Trajutrisna, Wadyabala sajuru-juru. Patek apik to, Depati? Nggih. Tesih kompak budaling para Sata Kurawa, nggih ta? Nggih. Blas ora do gatekke babar blas ora. Kudune menapa jenenge? Napa ajeng ngendika napa? Tambur Tlompret sing tau tate dienggo budalan para Sata Kurawa digunakake Trajutrisna niku kudune nika wau mboten kok mandeg ning langsung. Nggih. Ning mbok menawa ten mriki ajeng dikreasi. Wah lara. Dindeke sike dredek tung ding lah malah tekan dinti ora karo malah kaya apa jenenge iki tembang apa jenenge Aruk Manis. Nggih. Kaya ora kepenak dirasake. Nggih, pun mboten sah ngrasani kalih Wadyabala Trajutrisna. Niki pancen kula golek adegan sing kira-kira iso nyindir. Niki wau. Wah, nggih. Jeng maling mboten sah dipedhot. Nggih. Ketok nek penabuh do banjelan-banjelan. Ah, nggih. Do ting clinguk ora. Kaya ora dong tukang piye-piye. Niku wis ketok banget nek pancen ora tau spel. Nggih. Nggih, Kakang Premban. Awi Kurawa diketapke. Napa nggih ajeng mawi irama budalan mboten sah. Mangke ndak kalah apik kalih Trajutrisna pun mboten sah. Mergi Kurawa niku biasane nek braming Sikra Pidal mampan utirama. Irama ngoten. Medun kok. Betina medun kok kon medun terus. Ya gila-gila munggah. Monggo Kakang Premban kula dherek. Monggo Depati. Ringan
Siang Pantara Ratri Amung cipta pukulun Om Tanono liwan kaeksi Mila katur Kang Cun domane Nyuwun Agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka katuran pinarak ingkang langkung sekeca kawula nuwun Yayi sampun boten kirang prayogi biswanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura iya Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu, kula kepareng ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Arjuna ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, kula pun dingget jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula, Koko Prabu sembah bekti kula. Iya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kembar, kula pun dinggo jimat, kula pun dinggo jimat Koko Prabu. Yayi. Sumengko sawanipun ing Raka Indrawati. Mituruti nawala ingkang sampun paduka paringaken dhateng Raka Indrawaka. Dupi kula surasa isining nawala. Pinanggipun maduka Yayi Prabu Amiji dhateng piswanipun ing Raka Indrawati supados sowan ngabiyantara titi kelenggan sak mangke menika. Yayi gandeng kang Raka sampun kepareng sowan. Mugi kepareng enggalih tumunten Amedarna menggah menapa dados wigatosipun dening paduka Amiji sowanipun ing Raka Indrawati. Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula kuma lancang wantun hambayongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sepisan krana dinten sak mangke menapa Koko Prabu boten mireng dhateng pekabaran ingkang sampun tombok bakul siman biwara pawarta binandhunging karna. Bilih titik kelenggan sak mangke Kakang Semar nedhi ambabar mbangun jiwa wonten ing Karang Kadempel. Koko Prabu ngemuti bilih Kakang Nayantaka menika nadyan tata gelar wujuding drajating aceplik namung wujuding Panakawan nanging tata batin pangijawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya mongko sampun wongsal wangsul Pandhawa nyipati piyambak inggih menika kawaskitan tuwing kalantipaning panggrahitanipun Kakang Nayantaka mila saking raosing manah kula menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa dinten sak mangke bidal sowan dhateng Karang Kadempel ingkang wigatos namung badhe nyumurupi menapa teng badhe kababar dening Kakang Nayantaka. Syukur bagi sanget migunani tumraping gesanging para Pandhawa utamanipun negari Ngamarta Koko Prabu. Yayi. Estunipun ingkang Raka sampun ngawuningani dhateng pekabaran menika. Namung kewala ewahaya raosing manahipun ing Raka Indrawati. Tumunten wonten tetamba anggen paduka paring nawala lan sasampunipun ing Raka nampi sabda pangandika paduka Yayi Prabu. Nyatanipun jumbuh kalian raosing manahipun ing Raka Indrawati. Dereng kemawon panjenenganipun Yayi Prabu paring dawuh estunipun ing Raka badhe munjuk atur babakan Kyai Nayantaka. Menawi tetela mekaten menapa ing sampun kula aturaken Koko Prabu saged anampi tartentu kemawon kula nampi kanthi rena manahipun ing Raka Indrawati. Namung kewala Koko Prabu pangraos ing mekaten menika kala wau kabebidung dhateng pangimpen ing nembe kemawon kula lampahi anggara kasih ingkang kepengker ingkang rayih Ngamarta nyumpena mboten kanthi kanyana-nyana negari Ngamarta keblabaking banyu bena keblabaking banjir satemah meh kemawon angrubuhaken saka pendhapi negari Ngamarta. Koko Prabu lelampan mengkaten menika kala wau menggah saking
nyuraos paduka Kanjeng Koko Prabu mengku suraos ing kados pundi Koko Prabu Ndarawati Kresna sinayeng manggelung mintonaken tiwi kramanira kangku mitiraning asta kanggo mitiraning astaning asta ya jagat Maestungkara Wayapura jagat Yayi menawi saking paningalipun ing Raka Ndarawati lelampan pasumraning mekaten menika kala wau negari Ngamarta badhe wonten lelampahan ing mesthanipun meh kemawon saged anjungkeng kawibawanipun Nyai Prabu agengipun angrubuhaken kawibawan negari Ngamarta. Wah, Kresna kakangku. Perkudara piye? Yen pancen Kresna kakangku bisa weruh sapa ingkang bakal gawe peteng kana negara Ngamarta daturi paring dawuh. Aku ingkang bakal jujuk pawongan mau. Sadurunge ngrabasing negara Ngamarta, aku ingkang bakal bondo tangane ngrincung sing leboken ing pakunjaran Perkudara. Iye. Upama pun Kakang paring dawuh babakan niki mau sayekti pun Kakang bakal nampa welaking Jawata. Jar pun Kakang disiki marang purbaning Kang Maha Suci. Mula pun Kakang ora wani paring dawuh. Ning apa ingkang dadi aturing pun Kakang ingkang kunjuk Yayi Darmakusuma sayekti mengko bakal dadi kasunyatan. Kang mangkono bisa kinarya tandha. Tandha menapa Koko Prabu Yayi? Kakang Semar anggenipun badhe ambabar bangun jiwa menika kala wau tumraping kula mujudaken satunggiling kanugrahan tumraping para Pandhawa menawi para Pandhawa kersa tedhak dhateng Karang Kadempel. Nanging semantena Pandhawa badhe nampi cobi ingkang ageng ingkang mekaten badhe katraju. Antawisipun Paduka Yayi Prabu Awel tumraping praja menapa ikhlas tumraping praja menika mangke badhe saged dipun titik dening para Jawata utamanipun Kyai Semar Badranaya. Lereking pangandika Paduka kepareng anggamblang dhateng ingkang rayi Ngamarta menawi Paduka Yayi Prabu bidhal dhateng Karang Kadempel ngiklasaken negari Ngamarta. Samangke Paduka badhe pikantuk kanugrahan. Nanging Yayi Prabu menawi samangke awal dhateng kawibawan negari Ngamarta tumunten anjagi negari Ngamarta. Sampun ngantos wonten parang muka yang badhe angrubuhaken kawibawan negari Ngamarta. Tentu kemawon Paduka mboten siyos tedhak dhateng Karang Kadempel ing mekaten kanugrahan badhe uncat saking para Pandhawa Yayi. Ing mangyat kurda sruma panggah wagut gati nyomawukyat ira wang-wang Werkudara miturut penemuning Siadi kepiye? Rasa dadak gagas perkara kamukten. Ayo budal tumrap aku ngendikaning Kakang Semar yen pancen miturut Kresna kakangku dadi kanugrahan. Luwih becik gayuh kanugrahan tinimbang kowe kabondo marang kamukten lan kawibawan. Arjuna kepiye? Monggo Koko Prabu kula dherekaken bidhal dhateng Karang Kadempel. Kembar semono uga. Inggih kula namung dedherek, inggih kula namung dedherek. Koko Prabu tumraping praja Ngamarta menika tumrap ing rayi Ngamarta namung bebandaning kadonyan menika kanikmataning kadonyan kula pitados sembur tuturipun Kyai Nayantaka sakmangke sageta kinarya sang manggen kula benjang badhe nampak gesang sejati wonten ing alam loka baka monggo Koko Prabu kula dherekaken bidhal dhateng Karang Kadempel Werkudara Janaka kembar aja nganti keri Yayi yo gak dherekake bareng kakangku. Makiri rero nanggono magawe gelar ira wang-wang Nuwun sewu paman kepareng ingkang putra ing mrigandane cumadeng dawuh kula mboten nampi dawuhipun Kanjeng Rama. Tuwin boten nampi dawuhipun Kanjeng Prabu Darmakusuma menawi paman garba ruji priksa menggah menapa wigatosipun Pandhawa ngawontenaken pepanggihan kepareng kula badhe nungsung pawarta.
Jane Pandhawa duwe niat apa to mak cilik? Lah kok para putra ora dikeparengake nyedak, sing dikeparengake sak pejagong mung Siwa Ndarawati ya Siwa Ireng. Nek Paman Garbaruji tau tate nampa pengendikaning Siwa Ireng, aku tak nyadong dawuh. Nggih. Mugi dados ing kawiringan. Anggenipun Koko Prabu Ndarawati inggih ngewo ing Ndarawati rawuh wonten negari Ngamarta sayektos namung nampi nawala timbalan saking para Pandhawa. Nanging wonten madyaning margi kala wau raosan bilih dinten sak mangke Kakang Semar Badrana diambabar jiwa wonten ing Karang Kadempel. Tuwin badhe ambabar mbangun jiwanipun para tiyang ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mila para Pandhawa tuwin Koko Prabu Ndarawati boten nate kantun, boten kersa kantun. Dinten sak mangke saking pangintenipun ingkang Paman Garbaruji Pandhawa tiyang sepuh panjenengan inggih pundhen kula bidal sarengan kalian Koko Prabu Ndarawati dhateng Karang Kadempel. Weh ladal. Kok anak-anak ora dipamiti ya Kang? Mbok menawa kersane Kanjeng Rama Kyai Jodipati putra-putra kinandur meksa praja ing Ngamarta. Sajae pancen ngono. Kula kinten ugi mekaten. Menawi telu mekaten monggo dipun rundhani negari Ngamarta sampun ngantos wonten dom sumur ping banyu telik Mangindra Jala ing badhe damel risak negari Ngamarta. Yo. Kowe ngalor, kowe ngulon aku tak ngetan karo ngidul, Kang. Iya, Dimas ayo bebarengan. Oh, ndak eneng apa-apa negara Ngamarta. Ayuda kebabak bawannya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing ngalogo Kakang Antarja suwene padha mlumpuk ing negara Ngamarta putra-putra komplit sing tak goleki ming Kakang Antarja ora ana ora katon tak kira nek eneng apa-apa kok lagi rawuh Kang. Monggo pasurane Kakang Antarja kok mangar-mangar abang kaya ngono. Bar jajan mie ayam kepedesen kowe. Ndang apa Kang paring dawuh? Iki Pandhawa do tindak ning Karang Kadempel merga kakekne Semar bakal mbabar mbangun jiwa. Mula wektu dina iki aku tinanggenah njaga negara Ngamarta. Nek Kakang Antarja ana wigati kalawan wong tuamu para Pandhawa, ana wigati apa kok sajake kok ana perlu beda radat sing sabene. Dimas pancen kepara nyata praptaku ning negara Ngamarta kuwi bakal kepengin ketemu karo Kanjeng Rama. Kanjeng Rama tindak ning Karang Kadempel. Kowe rasan dadak nutupi perkara iki. Kowe aja ngaling-alingi, nggonku bakal ketemu karo Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Sik to, kok suaramu sugal ngono kuwi janjane eneng apa? Kok sajake kowe duwe perlu karo Rama Kyai Jodipati ning perlumu kok kaya ora apik, pancen kepara nyata. Ora tak tutedeng ngaling-alingi, ora tak tutup-tutupi. Wektu dina iki yen pancen isih dianggep anak, aku matur nuwun yen ora dianggep anak dening wong tuwa. Aku ya ora apa-apa. Malah dadi jalaran nggonku bakal ngapokake kelawan wong tuaku. Merga wektu dina iki rasaku wis musik. Rasaku wis moga aku pengin gawe Kanjeng Rama ki suwene wong tuwa sing adil karo anak-anake. Wis bola-bali Antarja ki dikiwakake. Aku anak mbarep ora tau didhisikke ning mesti diwenehi keri dhewe dening Kanjeng Rama Jodipati. Tak anggap Kanjeng Rama ki dadi suwijining wong tuwa sing ora adil, mula wajib tak elingke. Nek tak elingke ora gelem
ana anak wani karo wong tuwa, ana wong tuwa diwaneni karo anak. Bela, Kang. Kowe mau nguyuhi buk ya? Apa kowe nguyuhi wit gedhe? Kowe Kang Slupan kowe, Kang. Raimu mangar-mangar bareng kowe gelem paring pangandikan, lah kok dadi kowe malah sajake nyamah karo jenenge wong tuwa. Kang, awak dhewe kuwi anak ana ning alam padang kuwi merga Gusti nganake sing dadi jalaran ya kuwi ibumu Kanjeng Ibu Nagagini, bapak sing ngukir jiwa ragamu. Nek nganti kowe wani karo wong tuwa kuwi gedhe walate, yen perlu ora bakal diapura dosamu selawase urip. Merga kuwi sing dadi jalaran anane kowe, nadyan kowe kuwi ana merga sing gawe urip. Ning nek kowe wani karo wong tuwa, dosane kuwi padha karo nyangga bumi tak kandhani. Ora sakian cumang deleming andar-andar ngendukur. Yen pancen kowe arep mbelani karo wong tuamu, Werkudara, ya bapakku Kyai Jodipati, kowe bakal tak katutke dosane. Yen pancen kowe arep mbelani karo Gatotkaca adhiku lanang sing saben-saben ditengenake, apa-apa dikekke Garutaca, apa-apa diwenehke Garutaca. Njur Antarja sesuk omanan apa, njur aku sesuk ngukup apa, kamukten ora ngukup, katresnan ora ngukup, olah setan kowe. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Ora usah sumbar. Kowe iki wis tak tlikung, wis ora iso obah. Kowe tak sikep mestakamu ngene iki arep ngopo? Wong ki ngukur karo kekuatane, Kang. Ngukur karo kekuatanmu. Nek kowe iki wis digdaya, kowe wis ampuh. Kowe arep wani karo wong tuamu, kowe monggo. Nek pengen neter kekuatanmu, saron nyoba kekuatan, kowe bakal nyoba kekuatane Rama Kyai Jodipati sakarmu. Ning kowe iki durung apa-apa. Lah kok dadi wah kakean gluduk kurang udan. Kowe wani karo Kanjeng Rama mungsuhe adimu sing keri cilik dhewe ora iso ngalahke karo aku arep nggo menange apa? Iki merganing kuat. Pangling Kakang Nrakasura mbelani karo Kakang Antarja. Nek ngono pancen cetha. Wong loro wis padha sayek, wong loro wis padha pidak jempol, nebu sauyun ngethek seranggon. Nggone kepengin wani karo wong tuane. Sajake Kakang Stijabama Nrakasura ya bakal wani karo Siwandarawati. Wah iki nek nganti Kakang Garutaca ngerti klibete Kakang Nrakasura, wah saya geger ora tak penggak cilaka iki. Kakang Stijabama Nrakasura sapa negara Ngamarta mesti bakal gawe kapitunaning para kawula sanegara Ngamarta. Diwas Julna Kakang Stija tekan negara Ngamarta. Wis ngerti, wis ngerti. Kowe ngerti ora mau tak saut jarikmu. Ora krasa. Wah, jan. Iki nek mabur bantre ora jamak. Aku nganti golek pang sing iso mentiyung. Tak pancat tak nggo ngoyak kowe. Tak saut.
Pindho lho, Kang. Oh iya. Sing pisan kena jarikmu, sing kepindho kena trainingmu. Krasa ora? Leren sik. Lah, kandhane ngeyel to. Iki lho, saka mburi belane ketok. Mergo mlotrok. Wong edan. Lah wong kowe tak saut ora kena. Kaya ngaku kathok metel-metel kae lho, Kang. Rumasane kaya putih-putih ya kae. Iya, Dimas. Kakang Antarja arep wani karo bapak, tak elekke ora kena dadi perang. Kakang Antarja tak pikut, ora ngerti sangkan parane aku didupak karo Kakang Stijo Bumanara Kasura. Loro-lorone do ngamuk nguwuh-uwuh. Kakang Stijo goleki Siwa Ndarawati, Kakang Antarja goleki Bapa Werkudara. Ya ngono tak pethuke, aja Kang. Aja. Engko ndak malah ora prayoga kedadiane rebut balung tanpa isi, rebutan kemiri kotong. Saiki dhewe melu mlayu ning Karangkadempel. Lapor karo wong tuane awake dhewe nek kahanane Ngamarta kaya ngene, nek mungsuh kowe karuane le mateni. Ning gandeng kae mungsuh iki dulur dhewe, mungsuhe bangsane dhewe, Kang. Nek kowe karo aku ora nyingkiri golek dalan sing prayoga, wah iki kok kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Budal ning Karangkadempel. Ayo tak derekke, Kang. Anggra sesumbar lindhu bumi kunjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyukang kumambang wong jiring getih wedi mati cetha wong-wong sing tansah dirangkul dening para Pandhawa mligiri wong tuamu Paman Jodipati Antarja. Inggih Kakang Masapan pancen mekaten. Kula sampun boten badhe nyawang Antasena menika sederek kula, Gatotkaca menika kadang kula. Nek pancen dombelani wong tuane tetep kula katutke dosane. Ning tembang rawat-rawat osiking para kawula padha rasanan yen Pandhawa ora ning negara Ngamarta. Malah akeh sing padha nderekke budaling para Pandhawa tumuju ning Karangkadempel. Monggo Karangkadempel ki papan pelengganing Kyai Nayantaka, mboten sisah Gagas Semar lan anak-anake. Yen perlu Semar ngewangi Pandhawa katutke dosane. Pokoke ampyak awur-awur, ampyak awur-awur panjenengan. Marika ten prayitna semuriris samuriris eko balik mboten pangling sinuwun Ngamarta bekti kula Ndara. Ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha Kakang. Sinuwun Ndarawati bekti kula lho. Ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula, ya Semar ndak tampa. Ndara Janaka bekti kula, Den. Ya Kakang Semar ndak tampa. Sinuwun Ngamarta sinuwun Ndarawati bekti kula, Den. Ya Nala Garing ndak tampa. Ya Nala Garing ndak tampa. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula, Ndara. Ya Nala Garing ndak tampa. Ya Nala Garing ndak tampa. Sinuwun Ngamarta sinuwun Ndarawati Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula. Ya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ame disaruk-saruk ya, Kang. Sinuwun Ngamarta bekti kula. Ya Bagong ndak tampa. Mbaka siji, Tru. Oh iya. Sinuwun Ndarawati bekti kula. Ya Bagong ndak tampa. Nek tok dobel, suarane dobel. Apa iya? Lah coba ya. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula. Ya iya Bagong ndak tampa. Pengestuku tampan ana. Ngandel ta? Ya. Oh, papat tok rangkep kok. Dadine le wangsulan ya gak cekak-ceket mongko wektune
terbatas. Ha iya. Padha menenga dhisik to lek aku tak nyuwun priksa apa to sababe dene ndara-ndaramu padha rawuh. Nang Karang Kadempel kene. Ya wis monggo, Pak. Sinuwun. Enten apa, Gus? Kakang Nayantaka. Ngelingi lamun Kakang Semar nggone minangka pamomonging para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti dina seprene. Pandhawa ora nate pisah lawan Kakang Nayantaka. Sarta wau akeh tutur semburing Kakang Semar ingkang sayekti andayani mring para Pandhawa. Mula bareng para Pandhawa midhanget sarta krungu yen to Kakang Semar bakal mbabar bangun jiwa. Kakang Nayantaka tumuli Pandhawa sowan marang Karang Kadempel nuhuni pangendikaning Koko Prabu Ndarawati ingkang sayekti apa kang dadi pituturing Kakang Semar minangka kanugrahaning para Pandhawa. Ing mengkono Kakang Prilalana Pandhawa nedya nyadhong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Kakang Semar, kaya kang wis-wis miturut penemuning Nating Ndarawati apa kang dadi ngendikaning Kakang Nayantaka mau sejatine pancen migunani tumraping uriping para Pandhawa. Mula ora aneh lamun dina samengko aku nganti kadang-kadangku para Pandhawa ing wigati bakal midhangetake apa kang dadi ngendikaning Kakang Nayantaka. Wah, aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Dara. Nek sejatine niku janjane ming bab sing sepele. Mboten patosa wigatos, ning tumrap kula ya wigati. Amargi napa sing kula tak athik niki napa sing ajeng kula aturke niki pancen saged kinarya sangu supaya urip ning alam donya menika kebak ketentreman, adoh saka pemungsuhan lan tansah dicaketi dening sanak kadang lan ruwang. Mergi tumrap kula wong urip ning alam padang menika, nek duwe mungsuh siji niku wis kokean, ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang. Lah niku sing luwih wigati. Supaya iso nglakoni kaya ngoten, mbok menawa napa sing kula aturke niku iso dadi jalaran lan iso dadi dasar saben menungsa iso nglakoni kaya sing kula ucapke niki, Ndara. Miat langening kalanggiwan agrar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorotetan padang. Kasur lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga. Dereng ngantos paripurna sami balwacana. Katrenjuh sowaning Bambang Antasena ingkang karya cingak kang samya mulat. Mari koten prayitna sumuris. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking dias baliwur Ndara Antasena ni kayak aku ingkang sowan enten wigatos napa dene sampean kok sowan teng Karang Kadempel. Sowan kula ngersaning Kakek Semar ning aku sowan ngersaning pundhenku Pandhawa. Ngaturi wuninga yen dina samengko negara Ngamarta geger. Antasena ya gene negara Ngamarta geger bener Pakdi. Nalika semana aku nunggu negara Ngamarta ditinggal dening para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Wigatine aja nganti ana dom sumruping banyu. Telik Mangindrajala nanging ora kanthi kanyana-nyana.
rawuhing Kakang Antarja didombani Kakang Trakasura Trajutresna. Padha kepengin ketemu karo wong tuane dhewe-dhewe lan rumangsa ngluputke wong tuane ingkang ora iso adil kalawan anak-anake. Lan saiki Kakang Antarja Kakang Setija mirang Kampo Jingga kepengin bedah negara Ngamarta lan negara Ndarawati. Wah. Mangke riyen. Sampeyan ampun teng pundi-pundi Ndara Werkudara. Kula Ramayida kaya ngapa to gempaling penggalih sampeyan nek mireng napa sing diaturke putra sampeyan Ndara Antasena. Nek sampeyan ladeni karo anak sampeyan niku mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi setangisan. Sekelimah tembung ning angel ing lakoni niku mung tembung sabar kalih ikhlas. Niku ora sadengah wong iso nglakoni. Ketoke mung gampang diucapake, sabar. Ketoke mung gampang enteng diucapake, ikhlas ning ora saben wong iso nglakoni. Pilih jalma sing iso nglakoni kaya ngoten. Ewadene nek sampeyan iso nglakoni, pun to pitados kalih kula. Sing jeneng sabar karo ikhlas niku ngalahke napa-napa. Sampeyan mboten sateng pundi-pundi niku mengke anak sampeyan do tekan riki, Den. Mangkahangkro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup ing panusmaning jajalanet ora wani ngadepi kasunyatan jebul tinemune padha mapan ana ing Karang Kadempel Yayi Antarja. Kakang Mas sampun ngantos tida-tida menawi tetelo mekaten kedah dipun ampyak awur-awur. Pepanggihan menika dipun usak asik mawon dipun risak. Mangke menawi tiyang sepuh kula badhe murina, kula inggih badhe tumandang karya Kakang Mas Setija Bapa Narakasura. Kaperbawan dening Kyai Nayantaka temah jegrek kaya patung Sang Setija miwah Antarja. Datan saged mobah, datan saged musik. Parandene isih tumangkar budine, isih mireng, pamirenge isih cetha paningale. Nalika semanten sigra tanggap Kyai Nayantaka wau. Kula suwun ingkang sami mlempak enten sudung kula niki. Ampun ngantos katarungku raos mubal babaling nepsu. Merga mriki niki pancen nadyan namung wujud Bali Wisma. Ning mriki niki pengajaping manah kula dadya papan sing suci, dadya papan sing iso nentremke dhateng penggalih ingkang nedeng murup. Iso gawe ayem, iso gawe tentrem, iso gawe marem. Raos menika sakmangke saged ta ambesmi dhateng mubal babaling geni kanepson. Wonten ing mriki gandeng sedaya sampun kepareng lenggah ingkang langkung sekeca Ndara. Kula tak matur. Atur kula niki mangolak-alik, atur kula niki mangnam-nam lebeting penggalih. Atur kula niki mangonceki. Nek pancen bener monggo dipun agem ning nek ana klerune kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung titah sewantah. Kedulunganina lali salah apes lan mati. Mangke nek wonten klintune ngatur monggo kula aturi nyaruwe dhateng Semar Badranaya.
Tiyang gesang wonten ing alam padang menika wonten ingkang nitahaken. Mula aja pisan-pisan manembah dhateng Brahala. Ngemungna manembah dhateng marang pangeran lan tresna dhateng pangeran satuhu. Sampun ngantos sampeyan ngucapaken asmaning pangeran ingkang datanpa perlu ingkang boten wonten ginanipun. Lan kedah eling sampeyan kudu tansah nucekaken dinaning pangeran. Ugi pakartining tiyang gesang wonten ing alam padang menika nek purun ngurmati dhateng bapa biyung, aja gawe rajapati, aja laku jina, aja nyenyolong, aja goroh, aja milik perkara zina, aja milik darbeking liyan. Tresna marang mungsuh-mungsuh sampeyan, aja mung tumindak tresna dhateng tiyang ingkang tresna dhateng sampeyan. Tumindak becik dhateng mengsah-mengsah panjenengan, sampun ngantos namung tumindak becik dhateng tiyang ingkang damel becik kalian panjenengan. Becik ana wong sing sengit karo sampeyan, pujekna becik wong sing muji Allah marang sampeyan lan sembayang nawung dhateng tiyang ala-ala dhateng sampeyan. Yo Kakang Semar. Pangeran kanthi sawutu ing ati, kanthi sawutu ing jiwa, kanthi sawutu ing budi lan tresna marang pepadha kaya marang tresna marang awake dhewe. Yen padha nindakake iku kabeh bakal urip kanthi ayem, tentrem lan karta raharja. Yo, Kakang Nayantaka. Eling bilih gesang wonten ing Madyapada menika wonten ingkang nitahaken inggih menika ingkang maha kawasa. Sedaya ingkang linampan wonten ing jagat menika ugi purbaning Hyang Mahanasa. Ala becik bener luput niku wis dadi kodrating sing gawe urip. Mboten wonten menungsa sing sampurna. Menungsa menika kedununganina lali salah apes kelawan mati. Sing lali mugi dadi eling, sing luput dadi bener. Mboten wonten jagat menika ingkang gadhahi wajib ngemutaken, mboten wonten samining tiyang ingkang gadhahi kewajiban ngelingake kejawi amung dhateng panguwasaning Gusti. Gusti ingkang wenang ngemutaken, Gusti ingkang wenang paring pidendhan, Gusti ingkang wenang paring menapa kemawon dhateng umatipun. Nek sampeyan wani tumindak kados mekaten, apa sampeyan niku rumangsane wis ngungkuli panguwasaning sing gawe urip? Mangeling ngucap asmaning Gusti tanpa wonten perlunipun kemawon boten dipun parengaken. Napa malih sampeyan tumindak kaya-kaya wis ngungkuli panguwasaning sing gawe urip, ngemutaken sak pepadaning titah langkung-langkung niku piyantun sing langkung sepuh, luwih-luwih karo wong tuwa. Ngrasani ala wong tuwa wae dosa, apa meneh bakal wani karo wong tuwa. Pidendane niku neraka ingkang ora bakal ilang selawase sampeyan nampa pasiksan. Napa sampeyan boten wedi karo panasing geni neraka, Ndara? Waduh. Ya Semar. Nayantaka. Aku njaluk ngapura Kyai, aku njaluk ngapura. Apa ingkang tak tindakake iki jebul tinemune dosa ingkang bakal ora bakal nampa
pangapura saka sing gawe urip syukur ndara sak beja bejane wong lali isih beja wong eling lan waspada sampeyan isih diparingi pepadhang karo sing gawe urip buktine sampeyan diparingi eling karo sing gawe jagat ampun nyuwun ngapura karo Semar ning mang nyuwun ngapura kali tiyang sepuh sampeyan Rama Kyai kula nyuwun pangapunten wah Antarjaya ora dadi ngopo besok meneh dipetung nganggo nalar sing ganep. Rama Prabu kula nyuwun pangapunten setija. Lungguh Kang Prayoga. Ngenteni dawuh Kyai Nayantaka, muga-muga isa resik lair lan batinmu kuluk Narakasura.